Bismillahirrahmanirrahim. Bayanu makna siyami wa makna Ramadan. Utawi iki iku bab alekang tetap ing dalam mertelakeun makna puasa wa makna Ramadan lan makna lapad Ramadan. Asyamu utawi lapad asyamu wa saumu lapad saum masdaru soma iku masdar lapad soma yuqalu dan ucapakeun apa lapad soma ya sumu sauman wa siyaman. Wa qad dalam teman-teman wis tumeka al masdaro ni apa masdaro fil Qur'an ing dalam Al-Qur'an wa huwa lan utawi ieu lapad asyamu fil lugati ing dalam lugoh ing dalam mungguh bahasa al imsaku iku ngeuker wal kapu tegese nyegah an kulli sayin saking saban-saban perkara. Qala ta'ala wis ngandikat Allah Ta'ala halimah luri Allah fi kisati Maryam ing dalam kisah Siti Maryam ing ayat ini nadartu li rahmani sauman ining satune isun nadartu iku nadar isuni rahmani kadue Allah kang kasipatan rahman sauman ing menang Maryam ayat 20 genap. Imsakan tegese ngakarwa sukutan lan menang anil kalami saking larasan wa yuqalulan dan ucapakeun somatil khailu apa somatil khailu apa lapad somatil khailu manane ngaker al khailu apa jaran ida amsaktu tatkala ida amsaktu tegese tatkala ngaker ieu khail anisyiri saking lumaku wasomatir rihu lan meneng arrihu apa angin idam sakat tatkala meneng ieu kitu rih idam sakat tatkala meneng irih anil hububi saking niup pakulu mumsikin mangka utawi saban-saban wong kangker anto amin saking papanganan awak kalamin atau rasan au sairin atau lumaku bahwa mangka utawi ieu kitu pakulu mumsik ya, so imun iku kang puasa wallahu alam bisawab.